adik glejen anane pupuk enek awane bengis. Melek tekan esuk. Nah, kayak agendane ibu-ibu ning mburi selamatan brokolane adik. Masak-masak. Yo diilai. Biasa ana mejanium ibu makmis bertiga iki. Halo. Sampun mateng, Bu. Sampun. Lho, wis wedepe ya Allah. Ana oblok-oblok tempe. Keluben. Sambel iki kae sing urung diurap. Ayame? Ayam menika pundi? Halo. Wah, luas wedepe iki kok ngono, Bu. Ayam kampung malah. Aku urung keturutan mam ingkung. Saiki dimasake ayam kampung den. Maaf ya. Masak apa, Bu? Bandeng. Oh, masak bandeng karo genjer. Iya. Iki menu andalan ora pernah ketinggalan nih. Genjer. Makasih Ibu Bayam. Belum direpoti. Masak. Bari klek brokokan adik selamatan. Dibucur apa di blentrek biasa, Mbak? Blentrek. Oh, no. Nah. Berarti kok isa ono selamatan sepasar, Mbak ya? Pasar selamatan meneh. Ngomong desa ya pokoke selamatan awak lahiran lancar normal alhamdulillah. Syukuran.